Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahala nikah wa harama syifah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu min sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis amma ba'd. Sa'adatul kurama, para alim, para ulama ingkang tuhu kita mulyakaken, panjenenganipun bobo kepala desa ingkang tuhu kita hormati, linangkung dateng sedaya sesepuh pinisepuh ingkang pono ing pamawas dalasan lepto ing kautamen ingkang tuhu minulya, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Puji syukur alhamdulillah sarang-sarang kawula dherekaken wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah beber nugroho dateng kula dalah jenengan tiga sami ingkang alhamdulillah wonten ing titik laksana menika kita sedaya saged marak ngabiyantara wonten panti pawiyahan menika kanthi basuki rahayu widodo nir ing sikoro-koro karis ing sambikolo datan manggih alangan satunggal punapa. Salawat adalah salam pun Allah mukio kunjuk katur wonten ngarso junjungan kita jengan diko Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang muki-muki kita kalepet umatipun ingkang badhe pikantuk syafaat fitini wa dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Porau hinggang tuh kinumatan linangkung datang panjipun Bapak Ramlan Salimbit soho ibu saking temanten putri, lebih-lebih kepada temanten berdua nak Mas Bagus Andi Oktavianto, Andri Oktavianto, lanugi Nimas Ayu Elizabeth ya, buatan kerungu kula yang berbahagia, yang mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syariat nikah menika kalebet syariat ingkang tuwa. Syariat ingkang sepuh. Sing paling lawas. Niki dimulai Kanjeng Nabi Adam wonten ing swarga. Kanjeng Nabi Adam niku kiambakan dhewean. Dingak, dinguk, linglung kaya wong ilang. Bahasa kula njenengan sedaya saniki ya, Dam. Sepi ya, Dam. Nggih ya Allah. Perlu kanca ya, Dam. Nggih ya Allah. Estu dipun ciptakaken Hawa. Salajeng basan pusti ciptakake Hawa, Adam niku mboten sabar. Langsung mau ditikam. Langsung arak ditubruk. Niki Mas Andri. Langsung arah ditubruk diloke karo Gusti Allah. Dam. Ora kaya ngono, Dam. Ada aturan main. Cara Mas Andri yo ada rule of the game. Ono aturan main, Dam. Ora ujas ujus langsung ditubruk, langsung ditikam. Oh ngaten to Gusti Allah. Iya. Lajeng pripun iki caranipun sampean kudu nikahan dhisik. Kudu diningkah riyen. Mboten to Gusti Allah. Iya. Kudu bayar mahar barang dhisik. Lajeng mahari nopo Gusti Allah, antusolli ala Muhammad, maca selawat ing ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nikah niku syariat sing paling lawas dimulai Kanjeng Nabi Adam. Mula nek Mas Andri kalau Mbak Elizabeth kok nikah niki ki pas karo ajaran agama, panci dipun dawuhi wonten agami Islam. Tur kira-kira umpama menungso kok ora nikah niku kira-kira ibu-ibu kuat napa mboten, Bu? Nek ora nikah, nek bapak-bapak umpama kok syariat Islam ku ngrawe nikah, kula yo ora dadi ustad
mundur umpamane kok rawe. Lho sakniki nek dipikir kewan iku mawon awit semut tekan gajah. Yang namanya kebutuhan biologis niku ora wajib to niku. Semut tekan gajah kabeh niku mesti membutuhkan yang namanya kebutuhan biologis. Lah menungso kok raweh nikah. Umpamane kok raweh nikah niku tidak manusiawi. Napa malih nom-noman kaya ngeten iki. Cara bahasa kula nek Mas Andri karo Mbak Elizabeth niku kelasé rak pandangan hidup. Priso bu pandangan hidup? Memandang saja sudah hidup. Nom-nom kok masalah kok niki. Lengkung bahasan wis tekan 40 tahun niku kelasé wis ora pandangan hidup, Mbak. Pegangan hidup mudeng apa ora iki? Napa, Pak? Pegangan hidup. Nek dipegang-pegang baru hidup. Nek pegang ora hidup. Nengku anggap 50 munggah kaya kula suwidak munggah. Ha iki ora iso pegangan hidup, perjuangan hidup. Mau hidup itu perlu perjuangan. Kalau sudah hidup sulit mempertahankan kehidupan iki kelase. Mulane nikah niku bener. Aja ujas ujus ora nikah salah. Pancen iki disyariatake dening agami Islam. Niki saben-saben ana nikah ngeten niki mesti ajek teng pundi kemawon mesti muga-muga pasangan niki dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Tasih kelingan Bu biyen gak dirumakke Bu. Tasih kelingan nggih. Bapak-bapak ya sing kelingan to ngoten niku to nggih. Rata-rata ngoten niku. Sakinah mawadah warohmah niku pripun Mas Andri karo Mbak Elizabeth? Yo kasar gampangi keluar kasing ayem tentrem damai kebak ing karahmatan penuh kasih sayang sakinah mawadah romah gampangi ngoten. Tapi kasunyatanipun tetep perno loro Bu. Yo wis didongake wong pirang-pirang niki muga-muga Mas Andri karo Mbak Elizabeth iku estu-estu donga kula panjenengan sedaya napa niku sing rawuh niku punjul saka 40. Wah, kata sangat insyaallah makbul sakinah mawadah warahmah Allahumma. Kata lebar didongake niku werna-werna enten keluarga niku ya sing ayem tentrem tenang. Kerja nyambut gawe bareng wong loro. Ngibadah nang masjid bareng wong loro. Ngerawui kondangan ya tuntunan wong loro. Ngerawui arisan ya bareng-bareng kaya ora kena petal nih kok. Enten damai banget. Kadang-kadang dahar ya sepiring berdua. Enten ono sing gandem malih siram ae kudu wong loro. Mlebu toilet ya wong. Ora iso nek mlebu toilet mosok wong loro kangelan. Lho niki cetha banget sakinah mawadah wa rahmah. Nek ya ana keluarga sing gusur mawon niku ya enten Bu, Pak. Panane ming padudon wae perkara sepele dadi gawe. Perkara ora prinsip mboten prinsip niki dadi masalah. Anane ming esuk awan sore ribut mawon dilalahi sawake ora sehat. Putrane angel diatur. Mas Adri angel diatur apa ora iki? Gampil sakniki nggih sing wis kliwat. Sesuk wis digarwa kok angel diatur. Yo garwane kon melu sapa kan ngoten. Kon nganut sapa kan ngoten. Kata sangat bubar dilalai putrane angel diatur rezekine yo angel ora jamak anane awak nggih ora tau sehat padudon esuk awan sore kandangan niku kathah gudange kali bawang niki pripun omah mirip-mirip nggih Pak sami niki jancane lho kenapa ora iso sakinah mawadah warahmah kenging napa. Nggih sebabe niku ora nganut karo aturan kok. Nek sing ditut sing dianutke aturan agama insyaallah sakinah mawadah warahmah niku kecekel.
Ana nek sing ditutur aturan agama arah sakinah mawaddah warahmah saking pundi mboten saged. Nah, setengah saking teng Al-Qur'an iki Mas Andri, Pak Elizabeth, teng Al-Qur'an niki lho. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Analoginya dalam Al-Qur'an sangat indah, bahwa suami adalah laksana pakaian bagi istri, istri adalah laksana pakaian bagi suami. Tegesipun apa? Mas Andri ada kekurangan, Mbak Elizabeth harus menerima dan menutupi kekurangan itu. Mbak Elizabeth ada kekurangan, Mas Andri harus bisa menerima dan menutupi kekurangan itu. Ditutupi kekurangane, ojo dieber. Nang kene eleke domongke mertua kono, sing saking mriko domongke mriki bubar kaya ngaten. Harus ditutupi, maka nanti malam harus konsensus ini, sepakat dulu. Ojo kesusu ditubruk, Mas. Hati-hati, ayo ditutupi eleke keluarga kene, ojo ngasih krungu keluarga kono. Kurangi keluarga kono, ojo ngasih krungu keluarga kene, insyaallah niku rapet aman damai sakinah mawadah warohmah. Lho, nek saniki niku pancen ngantene anyar, everything is nice. Kabeh apik, wis lah nang ngarepe maratuwa yo apik. Maratuwa kakung apik, maratuwa putih nggih apik. Sing ketok ping apik anyar. Nuwun sewu. Tapi nanti kan ongoing proses. Setelah nanti waktu berjalan setahun, dua tahun, tiga tahun, niki gak ketok boroke. Oh, jebule ngono to. Niki gak ketok. Mula kulo sering matur, jeneng nganten anyar iki ambune lengo wangi to iki. Minyak wangi Casablanca. Nuwun sewu, Mbak Elizabeth tuh buang angin, Mas Andri masih bilang, "Oh, Casablanca." Anyar. Anyar. Ora malah diguak selimute kudu misisan. Wah, indah anyar. Tapi lama-lama iki minyak wangi, baunya minyak wangi. Everything is good, everything is nice, kabeh apik. Ning kowe anggere wis pregnant, pun hamil lekas, jebrol, ganti ora minyak wangi, minyak telon. Sriwang sering lengane ganti ye. Wis ora minyak wangi meneh, ganti minyak telon. Engko lebare nggih pun. Oh, mulai kita ambien iki anyar iki nek kon maem kon madang iki sithik banget. Saiki kok ngentek-entekake gak ketok niku. Gak ketok. Nah, terus langsung berjalan terus. Nah, engko anggere 40 munggah, wis ora minyak telon meneh. Minyak gosok, balsem, rimason, mana ini bareng-bareng kosok-kosokan, ganti sang Brian Watu, mana ini Brian Watu, engko anggap suwi dak munggah ganti lengo mayit, Mas Andri, mambu mayit, mambu lemah, anggap wis suwi dak munggah, niki mau tidak mau mesti kaya ngoten niki, nah mulane. Wa asyiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah dengan baik. Iku. Pergaulah dengan baik. Terus pertama tadi, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Istri adalah laksana pakaian bagi suami, suami adalah laksana pakaian bagi istri, saling menutupi kekurangannya dan saling menerima. Nek nampa pujule kabeh wong iso. Urip karo wong bagus sapa sing ora iso urip karo wong bagus? Karo wong sugih sapa sing ora iso? Karo pejabat sapa sing ora seneng nampa kekurangane niki lho, sing mboten gampang. Konsep ingkang angka kalih. Loyalty kudu setia. Niki paling pokok. Arek sakinah mawaddah warahmah niku setia harus. Niki nek kula ningali undangane nggo Mas Andri niku fotone Mas Andri karo Mbak Elizabeth. Niki zaman now, zaman sekarang. Nenek Rian niku undangan niku rawuh biasane ten dalem-dalem terus berkembang. Kula niku nek ningali undangan niku undangannya mesti burung merpati. Burung merpati to nggih niku nggih. Nah, Mas Andri, kok burung merpati ora gambar wedhus utawa boyo sebabe napa?
Pak, sing pun pengalaman, kok burung merpati gambare ora gambar wedhus utawa baya? Itu sebenarnya di dalamnya ada unsur doa. Supaya mangke setiane Mbak Elizabeth yo setia, nek Mas Andri ora ono yo tetep konsisten dengan kesetiaannya. Mas Andri juga setia, nek Mbak Elizabeth ora ono nggih konsisten dengan kesetiaannya. Bu, preso jenengan? Nek teng kandangan niku akeh lapak, preso lapak nggih? Gawe doro niku nggih. Doro niku nek umpama ditinggal mati pasangane, ora pati-pati duwe pasangan baru nek urung dijodohake. Leres? Yang kedua, doro niku mbok diburke saking pundi mawon ora gelem mencok sak nggon-nggon, mesti bali nang lapake. Leres? Ora ana cerita lapake nang Kali Bawang burake saka Gunung Kidul kok yo mancep nang Sarkem, ora ana doro kaya ngono. Utawa burake saka Semarang lapake nang Kali Bawang ora ana doro kok mancep nang Bandungan, ya ora ana. Niku sing jenengane doro setia terhadap pasangan. Mulane gambare ya gambar merpati nika. Anek gambare boyo kira-kira ya dadi boyo nuwun sewu. Buaya darat. Sing para meneh ya buaya darat, laut dan udara. Repot meneh, bayangkan niku. Upamane gambare kok kambing nuwun sewu. Ayo dadi cengkeh niki malahane dadi cengkeh kambing nuwun sewu. Jadi itulah yang kedua adalah kesetiaan, loyalty. Ora gampang kepilut, ora gampang menggok, ora gampang menceng. Nuwun sewu. Jadi untuk bisa sakinah mawaddah warahmah, pancen kudu ngambah dalan sakinah mawaddah warahmah. Apalagi nuwun sewu Mas Andri, iki Mbak Elizabeth niku kan mu'alaf. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, bahwa laki-laki adalah pemimpin bagi perempuan, bagi istri, mau baik, mau tidak baik, mau jelek, mau buruk, mau apapun, laki-laki sebagai pemimpinnya. Nuhun sewu, kalau laki-laki ingin istrinya baik, maka jadilah laki-laki yang baik. Nuhun sewu ini Mas Andri. Mas Andri ingin melatih mengemudi, Mas Andri harus pintar ngemudi dulu. Mas Andri mau melatih berenang, Mas Andri harus bisa berenang dulu. Mas Andri mau melatih badminton, harus pintar badminton dulu. Mau melatih menjadi istri yang solihah, berarti Mas Andri harus jadi orang soleh. Understand? Iya, yes, yo Pak. Loh, karena nopo? Lah, pemimpin. Pemimpin itu yang memang harus bertanggung jawab semuanya. Seru. Oke, dados wau, yang pertama tutupi kekurangan. Yang kedua pergaulilah istri dengan baik. Mbak Elizabeth, nginjing nek kira-kira karo Mas Andri, kinek boso saged napa mboten? Harus bisa. Ibu-ibu nek karo bapake boso napa mboten nggih? Mboten, contohnya ora boso, kangelan. Karena maaf, dengan bicara yang halus boso, non sewu, ini akan bisa meminimalisir problematika rumah tangga bapak ibu. Lah nek karo garwane kok wis boso, kira-kira arak kisruh, arak ribut, arak padudon niku kira-kira yo kangelan bapak ibu sedaya. Niki Mas Mbak Elizabeth boso, Mas Andri dos bunti kersanipun. Kok kados lemes sangat, kesel sangat. Ingkang dipun kersakaken napa Mas Andri? Ini kunci utama. Lah nek kira-kira boso, boso kok kira-kira ajeng jengkel niku kangelan napa mboten, Pak? Susah. Mas Andri pulang agak larut malam. Mbak Elizabeth sudah menunggu di depan pintu. Panjenengan menika kados pundi?
kondur kok telat terus. Menapa ingkang dipun kerjakaken wonten ing kantor menika? Kawula mboten nampi kalian menika. Umpamane Mas Andri nyuwun pangapunten. Kawula wau wonten adicara ingkang mendadak ingkang mboten saged kawula tilar. Tangga ya kok gek gendenge latihan toprak kedohan. Tanggane sing krungu nuwun sewu. Dados nika bisa meminimalisir yang sederhana. Ketika mau pergi ya pamitan, berjabat tangan, cium tangan suami. Insya Allah niku mangke saged meminimalisir, mengurangi keributan, kerisuan, kerepotan. Para rawuh sedaya ingkang tuhu kinurmatan, niki nek nganten anyar niku isih gampang aturane. Sing paling repot niku nek nganten-nganten lawas. Sebabe nopo nganten lawas niku pengalamane wis akeh. Dikandhani yo gentenan ngandhani. Niku nek nganten lawas. Dadi nek upama tumindak sing salah, tumindak sing kleru niku dilokake angel ora karuan mergo wis pengalaman. Nek nganten anyar ngoten iki, bon, insyaallah mangke saged sae. Contoh sakinah mawaddah warahmah niku ingkang dipun contohaken dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku dahar suatu saat sepiring berdua. Ibu-ibu, bapak-bapak asring nggih. Sepiring berdua estu. Suatu saat Kanjeng Nabi menika siram nggih berdua. Ini Mas, sederhana. Siram niku berdua Kanjeng Nabi. Suatu saat Kanjeng Nabi juga mengerjakan pekerjaan-pekerjaan punya istri. Lha iki Mas Andri aja mentang-mentang menangi dhewek. Terus kadang-kadang pekerjaan yang harus dilakukan bersama juga harus dilakukan bersama-sama. Ampun ngantos iki sampean iki aku iki sampean iki niku juga merepotkan nuwun sewu. Dados supados nanti bisa berjalan dengan baik harus kerjasama dengan baik, saling melengkapi, saling menutupi kekurangan masing-masing. Para wustoyo ingkang tuhu kinurmatan. Niki kula mesti jatahi paling akhir. Tasih rada sabar napa pun rada. Nggih jatahi kula mesti paling akhir. Kula kadang-kadang sok bingung dhewe niki leh pinarak ya wis sak wen-wen. Suwe banget wisan awit ke jam pinten wau. Jam sedoso nggih. Mungkin jam sedoso. Niki pun meh jam 12. Kula kadang-kadang ya enak ora kepenak ning mundi dawuh Bapak Ramelan nggih kula meso matur ngoten iki. Nek mboten matur nggih jenenge mboten mundi dawuh. Sing paling pungkasan mawon senajan cekak ning niki penting kanggo Mas Andri monggo terutama adalah salat 5 waktu. Salat 5 waktu. Dados ampun ngantos ketinggalan niku Mas Andri. Karena nanti Mbak Elizabeth juga harus diajari Mas Andri untuk bisa melaksanakan sholat 5 waktu. Itu Mbak Elizabeth harus diajari Mas Andri. Yang bertanggung jawab sepenuhnya adalah Mbak Mas Andri. Nah untuk itu ke depan bisa Mas Andri sendiri atau bisa minta seseorang yang kemudian bisa mengajarkan. Niki alhamdulillah dari keluarga Mbak Elizabeth juga sudah meridai, merelakan, ngeridani. Ini satu hal yang sangat luar biasa. Maka Mas Andri tidak boleh kemudian menyia-nyiakan amanat yang diberikan. Mekaten kemawon nyuwun pangapunten amargi wekdal ingkang sampun boten prayogi malih menawi tiyang kawula panjang lebar anggenipun matur. Para mila sumangga sareng-sareng nyuwun dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi Mas Andri kalian Mbak Elizabeth menika kanthi rawuh panjenengan sedaya kanthi barokah doa panjenengan sedaya estu-estu samangke dados pasangan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah wa li ijabati mas'ul bil khair. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wassalim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala bi sahabati rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan zakirin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wa nasil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'alim. Allahumma a'ina ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Barakallah wa jama'akuma bil khair. Barakallah wa jama'akuma bil khair. Barakallah wa jama'akuma bil khair. Allahumma alif bainakuma kama alafta baina nabiyullah Adam alaihi salam wa sayyidatina Hawa wa alif bainakuma kama alafta baina nabiyullah Musa alaihi salam wa sayyidatina Safura wa alif bainakuma kama alafta baina nabiyullah Yusuf alaihi salam wa sayyidatina Julaikha wa alif bainakuma kama alafta baina nabiyullah Ibrahim alaihi salam wa sayyidatina Syara wa alif bainakuma kama alafta baina nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra wa sahih ajsadakum wa nawir qulubakum ajzakum. Allahumma la tad' lana fi majlisina hadza dhanban illa ghafartah wal 'ayba illa satartah wal hamman illa farastah wal makruban illa fastah wal ghaiban illa ratatah wal maridan illa shafaitah wal 'asiran illa shartah wal sa'ila illa jabtah wal tiflan illa rabaitah wa aslahtah ولا جاهلا الى عامته ولا فكرا الى اغنيته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الى قضيته برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمه وهب لنا من امر رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي عليه الصلاه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان. بسم الله. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh. Kirang langkungipun nyumbang ampun ten Allahumma fikil akmamit tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.